percaya nek jenengan percaya. Cok bakal tetep di tasih kepareng nyawiji para kanca Mudi laras sesarengan audio sound system ganti marem ugi pun live streaming asik adi para kanca makare wontenipun panjenengan meninggih Bapak Suparno, Ibu Suharti lenggah wonten Kali Lutung, Gebyok, Mojo Gedang Karanganyar tentram ugi linanggung matur nuwun sanget dhateng Bapak Lurah Bapak Sugiarto ingkang tasih ngenggani wonten ing pahargyan dalu kalenggen ugi matur nuwun sanget dumateng Trah Eyang Karto Pawiro Diat pangapunten Mbah Mul menika Mbak Rini kalian Mbak Wida mboten beto selendang nggih menawi Mbak Nani tulung nek enten nggih selendang nek mboten enten nggih kaget nang padoske mriku mboten napa-napa Pak Parno, Pak Giman, Mbah Sabar. Yo. Monggo. Nah. Golek selendang karo Nani. Ben yo mung mbok jatah sewengi to nggone Nani. Iki nggone Pak Parno yo mung sewengi to. Nggih. Iki kan ngopo? Ya iki to. Monggo ugi Pak Tarmin siap Mbah Mul ugi Pak Tarmin saking Kewagean monggo nah niki menawi namung 3 ganjil Pak Tarmin kedah sekawan dadi mengke siji klorok dikeroyok loro Kangen nandang
ijo aja diundui wong sing abang ora kurang duwe bojo dek aja dirusui wong sing legan ora kurang langsung tak lelo-lelo leduk separo ya Mas ya. Ya, ayo Mas Kipul. Pijer-pijer nangis anakku Iso teng asik lho ayu rupane oh yen nangis ndak ilang ayune tak kadang bisa urip mulya dadi yo wanita utama ayo ya Mas Yudi aspane wong tuwa dadi yo pendekaring bangsa wis lelo lelo ledok cuk meneng jopi nangis aku cari kawung yen nangis mundhak kakung bingung monggo sing Mbah Mul loro-lorone mau pun sedaya dereng ta oh Mbah Mul sing setunggal dereng nggih monggo keluarga saking penjaringan Boko Suparno oke Mbak Intan kegandengan niki sing ndhawuhi sapa iki niki sing kagungan kersa Pak Parno Mbak Intan kowe ya kudu kon medun nggih medun kabeh monggo Pak Parno yo nek dereng komplit ampun dikibarke sih Mas Winda Mas Nyatno Sidoarjo Pakde Suradi Sidoarjo Mbah Kakunge Gufron Mas Blegur Mas Sutris ya apa mewakili nih Nani ya Mbak Nani ya Mbak
monggo. Lagi Pakde Suradi iki, Tres. Baik Gupron nih, baik Gupron. Nah, ayo baik Gupron. Monggo Mbak Rini, Mbak Wida, Mbak Intan, monggo. Mas Yatno, monggo. Kayaknya sing ngabun kersose. Sing lukani mengke si Dene nek mulih kampung budeli. Iki sing wis nanggapoke dhewe Pakde Suradi. Pek telu wisan iki. Sedaya sampun samapta monggo. Yo Mas Sutre ditata. Telu. Wong siji bagane loro. Ojo uyel-uyelan. Wah, Intan patut nek Tan. Ora ge. Yo. Genep iki Mas Kimpul. Wedok dhewe. Lanang wedok tak sayange. Dikiwir Sepinter sekolahe. anak lanang dhewe rin. Oleh Anak wedok aku rung duwe. ala ndak gawe. Anak wedok aku rung duwe. Apa golek? Apa kowe Heeh. gelem melu gaweke? Mau. Anak gelem ya bejaku ya. Yen ra kuat Rasa medhotne pikir. Kok pikirmu pedhot? Ya, lah Mas Deru nek ra joget dhewe ya. Ya Mas, bayeme lemu Mas. Ayam merit wis ketemu. Tak kudengi bocah bagus. Jaga tembung sing besus. Sekolah bisa lulus itu mindak kok sing tulus. Ayo Alikawati untir kiwa. Yen ra kuat tinggalan lunga. Malih atiku lega para kanca. Raden bayeme alah kuning. Ayem yen nuju nyanding. Tak kudengi Malih. bocah ayu. Aja mengepijer nasib. Dituturi sibuk supaya selamat rayu. Oke kantor Mas Tritret MA Out Studio. Ugi Mas Pri baksonya Lipo wonten ing Cikarang sugeng midhangetaken.
Kasih kepareng nyawiji kanca-kanca ngudi laras asik HD ugi sound system Jerong audio lagi Mas Blegur neng dingin. Oh. Dikirimi live streaming ini. Selamat datang para pemburu-pemburu sinden Larot Mania. Oh, oh, Mas, ayo Mas, ayo Mas, kijing miring Malik si kucing. berabang sak sendalo berjuang di mender satu. Ayo yo, pena yo pakmu. Iya mbakmu.
Sesarengan asik hadi Budi Laras Catur Pakde Kamo Pakde Warmo wonten ing Sumberjo Sewurejo ugi midhangetaken ugi kata kinase Mas Titret MA Studio Mas Titret ya midhangetke to iki. ugi Bunda Catur Mas Joko Basir Pakde Sutarso Neplausan yo Aso Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong kayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu Assalamualaikum Pak Haji. Pakde Ngadino Mbah Wito wis komplit. Komplit niki. Kono Pak Bayan Wardoyo. Nggih, Pak Bayan tasih lenggah. Bayane 3 mlumpuk niki. Oh, bayane 3. Nggih, enten 3. Alhamdulillah. Niki bayan niku yogane nggih enten bayan lho Pak nggih. Nggih. Bayan, oh bayan kabeh. Saiki bayan kabeh to, Mas. Bayan ngendi? Bayan golek wilayah nika, Pak. Nggih, monggo Pak Rini. Aja sebelang wong bekas tresnaku kira bakal ayo ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu
kemari amung sira kang bisa nambani Bintara ki bareng ngerti apa sinamane Karang Taruna do Laden kok gluduk-gluduk ngono ki nyapa. Kleru. Bayan mati siap-siap nggih bar niki pokoke jenengan. Nggih, Pak Bayan. Masih gantian oke. Mbak Dek kimpul malah. Aja senalan wong bagas tresno Ayo gimana? Ya. Oh. Mutu laras. Oh. Oh. Wah, jurakane sayur ki. Ayo Pak Wagiman, didueti kedanan. Mas Topo. Mas Padi. Mas Pardi. Menyala Indonesia ku. Diwir ki. Lho Mbak Wita rung ningali ayaran aja. Masuk. Sopo sing ora kedanan? Mripate oe. Blalak. Terima kasih Pak De. Awe. Kakugah rasa lanangku yen anyawang esem lan guyumu ya sayange aku loro wis randha kena jeko kembang desa apa bisa aku pangkling karo kowe desa apa kae lali aku ngomong putra urip iya mati kemit bebarengan neng diki lu tenan rino wengi mung tansah kelingan kedanan bujang ibarate kodhok gaya lintang Rini apa? besel iki gawa apa iki? Nggawa bontot dhewe ora njaluk. Masuk kok, besel iki gawa apa kro? Nggawa bontot dhewe. Oh vitamin, minuman berenergi ngono kok vitamin. Bintara apa jaluk? Gak sah. Tak rewang Bintara teh wae. geni Pamriye karepen Bejen mania ya. atine Oe yo. Iyo. aku ora bakal lali Jebek. mung sliramu Jebek hadir jebek. tresno kan Ya. ya selamat datang pemburu sinden Oe yo. Iyo. Oke. Masuk. sapa sing ora kedanan Kacang sukro. Blalak kawe kakugah rasa lanangku Mas Heru yen anyawang kesem lan guyu tulung kursi sing sisi ler sisi mriko Mas tulung di Sayange
anakku loro wis rondo kono Joko kembang desa apa bisa keturutan ngomong putra urip bebarengan Ayo Pak Ben ayo Lek yo aku kedanan rino wengi hae kelingan hari darene kedanan perawan jenenge Rini asale Magetan kayak lalunge mania kae darene Ri ijen po karo kanca-kanca yo lalung mania kae Petro apa Di. gareng to Gareng. gareng ayo reng ndang rene reng tak rewangi Yo. pati kini pamriye arepe tulung atine aku ora bakal rapi mung sliramu priya kang ada ati terima kasih Mbak Rini Rene ini ya
gong banyune dalu piniji makarya sareng karya audio sostem ugi asik bagus asik video syuting. Ya Pak Lurah Mas Tarno Tania Jaya. Lek lah nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa balong nangka bebasane mong katon katon siramu wae aja lali pawelingku uga mono kang mas janji-janjiku ugi katur Mas Anas ugi Om Paryoto keluarga besar Gudang Mania ugi babai wonten Macanan ugi Mas Devi wonten Gondang ugi Linanggung Bapak Sari Bapak Sarun Taraman sugeng midhangetaken nangis sajroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun monggo Pak Sari sugeng midhangetaken taun nono windanana tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane katon katon sliramu wae aja lali pawelingku uga mono kang mas janji-janjiku aku kang setya
bojo sinden. Apa iya? Alah alah. Kocap lagi setahun kerja. Aku ketemu konco desa. Kandang aja banget nelangsa. Jare kowe wis kena gedang. Aku menyang banjur bali menyang desa. Sakit hati Kaget hati semu ora percaya. Tekan omah ulem wis ana meja. Sesuk-esuk kok Mas sliramu polo kromo. Orani cepul kowe ngapusi. atiku Oh atiku lara ginawa mati. Orani cepul kowe blenjani. hatiku lara ginawa mati.
gendang. Siap. Duh, Gustiku. Ya bebek mania Mas Yanto, selamat menyaksikan Mas Bayan. Monggo Mas Sugeng keluarga besar wonten ing Kuningan, keluarga besar baksonya dari Biloro ugi Mbah Min sehat selalu, keluarga besar Sang Biloro, Pak Mursidi, Bu Irang, Mas Sugeng monggo.
Di sini menerima penukaran uang tanpa potongan. Yo, Malik Rojeng ngaplak. Dorong. Yo. Terima kasih. Yo, waduh. Ayo Mas. Kanggo bumbu rok